Mas Lexi guyu. Seleksi. Mas Batiar. Terima kasih Mas Batiar. Mas Baktiar, terima kasih loh. Makasih. Aku aslinya batine jeru, batine opo kuwi. Ganti bungkus ya ta. Tak gentir apa kok? Bus nanang live gacor apa nama gue nggak pitik yo. Ya, meneng ya. Aku nek panggung bareng buli arek-arek ya, aku ras banget. Orang kok semang anu, kayak pitik iki maksudnya nek kata godhong ngono lho rawani pola. Meneng. Aslinya aku kan anak baik-baik. Aku meneng gak sini. Bus malu, gak malu aku. Wong rambe kemaluan no ya. Mas Arya, terima kasih Mas Arya. Guys, aku mau mundur aku. Aku lek ndur panggung mbok piye kok. Isin ku ra ilang-ilang. Isin ae. Sampai aku marahi kesel. Bus entek nih mbak lek gak gelem suntik nondas deh. Mas Batiar ngalah mas gantian aku. Roni. Mas Roni, terima kasih Mas Roni. Thank you. Kali 3 guys, triple guys, pindah sini guys. Guys, pindah sini guys. Guys. Triple guys. Mas Tengah. Mas Bam, saya mas. Ayo guys, mas Lembu. Triple. Tripel, ayo tripel. Mas Tengah, Mas Widya, mas. Lexi, terima kasih Mas Lexi. Mas Abu Darda, ayo. Ayo, kalian nunggu ini kan. Ayo guys, triple. Mas Bam, thank you. Mas Bam sendiri. Ayo guys, triple guys. 19 detik, ayo donat topi ngono cah. Kon ngadeg jejeg mbak mbus nek nyanyi lemes pola aja yo. Mas Muhammad. Mas satu lagi mas. Wis nang mulai wedhus maya mangan. Ngaungi kok mangane wedhus kok. Satu lagi mas Muhammad. Satu lagi mas. Oh, sanksi aku. Mas Muhammad satu mas. Ayo mas, satu mas. Mulai panas bus sebelah ya. Dan panas. Wayo panas. Dua enggak. Mas, 50 detik mas. Mas Muhammad. Mas Widi, thank you. Manggung sing ceria. Ngomong kan dia nek ceria mbon piye. Ceriane wes. Isine yo, tapi kuwi kok nek dhek petakilan aku yo mau kawani aku gak seneng. Iya, karena aku ki wong ora petakilan lho. Iya. Guys, Mas Taufik, Mas Muhammad nanti mau Mas tembak mas. Kan anak baik-baik, meneng. Ciri khasnya embus iku, iya. Kok jare nek aku esrek jarene esrek. Ayo esrek gak suka. Salah kabeh aku kok. Andri, thank you. Mas Taufik. Alah. Mas Widi, thank you. Jejak nih munggul. Iki lo kena jeblok.
kok iso kejejek piye to kok. 1, 2, Papat. Duwe papat kok iso ora dua wae. 5, 6, 7. Waduh, satu. 10. Alah. Soalnya loh. Aduh. Eko yo Jarno. Berarti wangi Mas bagian wes. Takok blondok mangane biamas wis serok lho, Mbak Yanti ku lho serok mangane blondok piye. Olahraga Mas yo, olahraga piye. Kok terus makis-makis ya. Gergere jebol mbus ora tak car kok jebol iki lho. Kalah nyanyi wae yo, berarti ganti nyanyi. Makane iki lho ra didelok. Sik lah. Mbus wis kaya kanguru jere. Lah piye wong. 10 kok pegel ya. Iya, mesti ambekane Sampai Senin Kemis. Jogging. Yes. Oke, triple guys, ayo. Garut, ayo, bantu Film tef. selatan ora jek panis kok. Terus mengkes Jen. Ya Jen. Buat. Ayo. Tetap ya guys. Wis pirang ronde wae 10 kedik mau ya. Blondok termasuk makhluk apa? Makhluk apa kuwi aku dhewe ora paham. Makhluk babi kuwi. Macam kota itu. Arek endi lek? Arek endi piye? Kuwi. Semangat Mas, jangan menyerah. Mas Lebih, terima kasih Mas Lebih. Sambil komat kamet ya. Rambutan dulu. Sepatiar. Skanci. Ya si tol. Seleksi ayo Mas seleksi. Kok ngelak sinyalku? Malah peras sinyalku. Pengen menang. Sarungmu kayak goblok, Bos. Wedi ngono kok. Besok apa nak tahu nggak pan batal. Triple guys, Mas Muhammad triple Mas. Mas berdamai Mas. Berdamai dengan apa yang terjadi. Mas lagu Mas Muhammad. Mas Bam sekendang ayo Mas. Mas Muhammad. Mas Batiar. Triple. Wis, krungu-krungu bondok golek ibu pati arep dilebokno museum. Soalnya unik dan langka. Masa jadi bondok ngono cacah. Yevi. Gono yo ono asine kuwi. Bam sekendang thank you. Gono yo ono. Thank you. Mas Muhammad satu lagi Mas. Salah jaluk mangan tanggane. Sing ngangkon kuwi iki sing ora tep-tep
12 komen ae gue tak iki. Bangunan. Toko bangunan. Tap kalau tap. Salah lagi. Guys. Mas lagi. Mas Mus. Siap-siap habis pang turu neh, Bu. Iya cah karep sak menit. Tapi kan cah saidik lho lho. Tap le. Jak lupi. Suaramu cilik Mas, oh, cilik terus. Wis pol kok. Gedung ngono ku ya ana AC-ne. Eneng wis di AC-ne. Alami bolo nek gedung alami AC-ne. Bu, Yanti cantik ora? Cantik tau wedok. Lanang. AC alami ya. Guys, kaca isi ya ampun. Moh. Wes nyebe malah ngene kok. Mama. Salah sebelah Kediri ora ora. Rizky. Ngontek ndase kan ya. Wes kebetulan kenal. Sepil sak momon bus, sapa momon ya mene momon ning omah. Nyanyi to muncot neh. Ayo komen guys, nyanyi apa mencolot cepetan. Kalah Enak ngambung nek nyanyi. Nek nyanyi ki wis biasa. Tapi mumbul kaya kanguru. Colot, ya wes colot. Dua, tiga, empat, lima, enam. Iya lah kok jadi 2 3 wae kok iso. Aduh. Bun adalah panglima itu, panglima tupai. Lan kodok, iki kaya kodok ya pangelan itu. Bus kondor. Kondor. Tapi kak bye-bye. Aduh Mas Muhammad ki wis medun iki aku terus opo neh. Mas Muhammad medun lah Mas, bye-bye malah. Mas kayak kasih tuku mami. Anu ki bakal lepas kok betul. Pecel. Ning kene iki wis ora ono panganane ra pecel ya meniki wis pecel gue. Mati urip wis pecel wis sampe blenger. Neng kene ora nang apa-apa Mas malah. Neng kene ora nang apa-apa nek nang kal tidur. Ya iya malah nih. Nang kene iki makan gampang. Nek sego pecel wae yo. Nanti yo ono sego pecel. Mas Rasman sehat Mas, saya Mas Kim Mas. Tap sampai dijepeng kok lah iya dijepeng kok ngejek kalah ngene kok. Iki mencolot gimana sebagai saya. Mangan kancane yo. Kon pindah rono Bu, sapa yang pindah rono? Embus menggeh. Capek. Dia capek. Loro telu ngono kok, ayo. Sing kalah kono sing lusuh kene. Mas Bam, sekendang thank you. Kakang turu ya cocok ra ngarah to bengi iki. Bengi iki ngantuk ra ngarah wis turune wis tek mangkok. Sampeyan ngantuk ya? Ora aku dhewe wis turu sore sih Mas. Udah nyanyi emang aku turu. Lah ya padha wae, padha bar turune.
nyanyi wae bos. Yo ben kok kalian gak ngegip. Ngegip ae ora rewel. Iya. Guys, siap guys. Gitu. Mbok sambung Mbak Yusuk lah nek cedak saiki aku. Yo wilo yamene melek yo sesuk wis sampe asar wira melek Mas. Orang arah aku. Aslinya tangi. Kayak awan mau tangi tapi kita metu ke arah asem. Jadi ini balik turun. Nah, aku nih rasa parani blondo ke Hardi ini wis arah metu aku. No mah wae. Golek ketan yang montong bos. Jo ketane ra enak nemen. Jenegoro kae to Mbak Lambok kira Jenegoro kene apa gak cedak kali itu. Goblok. Anggalos. Terima kasih Mas Anggalos. Anggalos aku ya gelem. Ya aku ndiki aku seranang sing ngono. Kita kono gelem kan. Nah, apa ku? Ompong jengguyu ompong kaya mangsan. Apa ora garing kowe untune? Bayangnya sing mana asli masem. Bojonegoro. Ini iki rombongan iki. Pada turu Mbak iya wong 1000 ki lho pakete turu kabeh kok. Ngenteni aku ben wedur ya. Ngenteni siluman kanguru. Aduh langsung delok kan. Menang menang ini. Urung tentu ora kono ngebom kok. Rene ngono ning sapa-sapa. Kali lorone gak Mudiarna aku iki. Kalah. Anggalos terima kasih lho ya wis menang nolak jalan. Bus polisi tidur Itu kan. artinya apa, Mbak? Kabeh kabeh kok aku pukul gugah polisi tidur. 9, 8 kalah. Rasa mumbul nggak nyanyi wae. Sing mumbul ben aku wae kok. Nyanyi apa Mas? Pokoknya saya mau berani tak jotos ya. Ini pedot. Menangisku karena rindu, ku bersedih, sedihku karena rindu. Nyanyi aku kok kita kalah nyanyi aku. Ya. Laki-laki idaman ngaleh. Laki-laki idaman ngaleh. Nangis bang bagulan. Nangis ya bang. Nangis. Ayo siapa tahu ada CEO yang nyantol. Gondrok kuwi CEO. CEO-ne lagi golek mangan yuk. Gondrok kuwi lah CEO. Asli gondrok Mas. Gus, tanggal 10 Mbak Yanti kenal nang Tasmani. Pak kok ngejak tanggapan to piye kok iso. Gus sandalku ning ndi ya? Suaramu jauh Mas. Mosok sukasku iki lho cah kaget kok ngono. Kuwi HP-mu paling ram gede kuwi kok.
Cok ketutupan iki, Cok. Itu deh, speaker anu ki, suara ki, Cok. Gila, Mas. Saiki lho, Cok. Ketutupan iki ndoro. Iya. Saya tak peteke sik. Ora lah, Cok, iki speaker iki kok. Wow. Aneng. Mandi. Seriku karena rindu. Wes aman. Apa jadi susuk 5.000? Aduh, gue kayak 5.000 bayar kopi. Empuk batu. Cokra. Cokra. Dodok saraku keren mana dong? Ini serem dulu. Lanjut. Cokra. Cokra dong. Gue mau bantu. Kopi. Urip. Mau orang lain rumah aku. Gue mau tuh lagi. Wah, aku orang popoan. Pas pulang gitu. Pas bulan. Karena rindu. Enggak tahu dong. Wah. Iya nih. Oh, Oh iya. nanti nggak kebiye mas ya? Kayak berapa, Cok? Saya kayak itu. Kamu sudah buka Indok. Salah ini. Kita mau tuh oleh dong. Lanjut aja tuh. Yanti sedang godok mie ya. Monggo sedaya mamring Daryen datang. Mat. Ini mau kayak apa ini? Kare. Batu. Ini lo. Berapa kilo? Suwe. Berapa? Jangan siraran.